Arjoko belah iblis. Laknat podo jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing podo caket karaku. Ora ana sing tak caketake jaba mung anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Podo Raharja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaling-aling kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi pun anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen leku nambane iki pancen iso apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sodo. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetake ngelmuku, jero cetake kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madhek pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging elmunipun boten kinaryo damel tentreming jagat nanging malah kinaryo ngobak-obak tentreming jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku iki blas ora kanduwe ngelmu sing iso migunani ya ming ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ah ngono kuwi iki ketoke do disepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semoyo. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padhang iki nglakonana sing becik-becik. Ada? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing proe sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakale kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi. Kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga.
Sapa sing bibiti Allah wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do di lakoni. Sapa sing bibiti Allah wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak Allah. Merga wong tumindak Allah ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun amung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Nah, rasa ndak tak perlu nggak mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ing dias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho kara kaya ngono iki ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padhang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padhang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun saya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah ndadak kepi-kepi apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat po nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepethingane jalma, onusane titah. Ngono sak aku gelem mejang sastra cetha paripurna wangsit. Sastra jendra pangruwating dhiyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti. Sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi Dewi Sukesi biyen gone nampa Aji Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa mongko Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu. Pendhita sing ora nate ketel kelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temah lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Anak-anak Rawana kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Faham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula josok sembarangan. Main ngelmu itu bahaya. Oke, wong sing kabotan ngelmu malah kendir ya oke. Mula ngelmu ini kudu diukur karo kekuatamu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Terone wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun.
matur sembah nuwun tanpa pindhan Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa cemental apa ta apa ngelmu apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe Suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sing kene 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Penemban. Lelu. Nah. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mut mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cemental. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti tak? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kowe wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemental. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan pecerabahan ngene iki tau to, percabahan kene iki sepi. Mesthi tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nyuwun sewu, kula suwita kaliyan pendhita ingkang sajakipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Se, kowe aja lucu se. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Nah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Ngert lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih wae aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe rasa melu-melu nek dayahku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayahku ngomong hargae rame pertapan. Tebing miring ini. Inggih, kok naminipun tebing miring? Sakarepku kok rawel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe lumelu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayaipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki tahe sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai ning arepa dikaya ngapa nek Piyai ki engko arep gawe kisra arep gawe rame rasa kuwatir aku sing tanggung jawab. Ih, ngestakaken dawuh. Kena mundur. Ih, ngestakaken dawuh Penemban dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Asal rawipun Begawan Duno Pati harus ngeningin dumrojok tanpa lapana karya cingak sang Penemban Bawursan. Sabar, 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 Bapak Penemban.
saking semangate sawise nampa amplom. Amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusan diantenan. Oh, lele kandak blekutu selalu gembel semarante, semarante. Dipate pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedhasowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring iki lha kok. Loh, niki kok nggak mboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rak. Menika rak kadidene ponokawan Bagong ta menika? Lah nggih, lah dalan kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Wela, muridé ya akeh men. Wiwit saka pendhopo nganti aglar tekan dalan ning kanjok ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo begawan Bawor Sari. Iya, wong kali nyandang ya iso ra pokro. Loh lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono kuwi marang piye? Aja sembrono iki popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawar nyawar. Nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula tri mresani kanthi permana jati. Loh. Tak tonton nganggo permana jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan Tebing Miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu saderengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Selamat tek aku. Rekana Pati Sengkuni Wilujeng. Iya, selamat Bagong. Syukur, syukur. Wigatosipun menapa rawu wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya ta praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang ruka. Lho, amarga apik sehat. Pun wonten telung sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolah ruka. Nandang ruka iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe sing nanti rembugan karo piyai kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerai Sinom Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan Tebing Miring. Mula waktu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan Tebing Miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengamu? Bawor Sari. Bawor Sari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak kerincong sikilmu ponokawan. Kagat risang ngapirang urinangkul kinambit kambit ngong dosang reknaning pawono ya si tukang walangati ngong nangono rawa muaneng kene. Sejatine wing arek gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arek golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana.
ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula waktu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku ana man sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetok nek kula warga Kisru pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu araku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kula wa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh panjenengan. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya onang kono magawe kelariro wang wang Anoman sing betengi Begawan Bawur Sari dasar para nyoto kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan jetakon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggah sung arep tebak dadamu ngene marganing patimu sing olehna prapteng lalis kartomarmu. Thank you.
Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani, "Mlandunduri, Mas. Liat dina nek pancen isa dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa nang ngendi." Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merencong warudaya. Menapa iki? Jagat geger kalebet kayiwangan katrak ing hawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon ingkang mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh satemakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuyut dhateng pangraipun sang begawan Bawur Sari malah raosing manah kula kumacelu kaselak lan kepingin kados menapa to pewujudanipun begawan Bawur Sari teko ngewak-ewakaken jagat Kakang Rodo. Niat langening kalangiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga menawi telu mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Rado. Sang mawe gandrum ing ong mastunama sidam sekaring bawun langgeng apa iki ingkang peparap begawan Bawur Sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun ulun diwaning para dewa teko kita mboya basa apa kita bakal entuk sop saka panjenengan ulun piwon entuk pot entuk sot soto. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madeg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken
ulun ingkang bakal ngendhangi kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo naipun jenengan ngersakaken mekaten. Bagong malah kudu nganduk iki apa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, monggo le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wolah, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh. Duh, cilaka iki ora ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Eh, kowe sapa, Pemban? Begawan Sidik Wajun. Sidik Wacana sapa? Anu begawan Bawor sakonane kaku. Neng aku Bawor Sari ya, tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkau rasane. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ora katok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ora iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari, karemu piye kowe iki ponokawan, ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to. Wah, pancen menungso latar. Wudus. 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 Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya piye, padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sale ra tok kake wondo. Wis Pak gak ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anak kowe. Woi Pak, waduh wes. Wah, wes. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nang ndi? Aku ora mancing.
Terus ngerti-ngerti kene nang dhuwur wit dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak, nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan. Nek ngangkringan mangan ya apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora mbayar, Pak. Suarane kok ora ana rupane. Truk. Reng, kowe iki nang ndi e? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi e? Pak. Eh. Bagong. Lah, tenan ra. Gareng iso ilang to mergo papaku. Ilang matamu. Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak nek ngarepe bakule iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya salinane. Wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren lek dadi pendhita. Lakon kok ming opo wewe. Ah sing nanggap ya ming bolos enak iki Mas. Angger dikai gayeng-gayeng ngene iki ra seneng ora jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngis kedawa ka Mas. Mantuku wedok to. Ige robo. Wah, bojone Bagong kaya bakoh. Gileleng iki tro, iki meceli kayu bareng nang. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku rak tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo dek, tak terke yo. Mulai dewe wae. Petro ya are macem-macem terke-terke. Yaene iki ki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayani kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Remudol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Lo tak wangsul. Wis kono ati-ati. Lihat sing peteng. Nglu. Sing padhang. Heeh. Padahal kira krungu aku. Arep ngopo nang protelon kowe? Kon jajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis rong jam apa, Pak? Heeh. Wong mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing perna-perna. Iya. Sing sarine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Slimane ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wes ora usah ditepuk tangan, tepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Celimen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan,
tinggu memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak konco pak. Iya, bagus. Tinggu iklan ya oke. Mula rasa wedi, rasa kuatir. Monggo, wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo, kula aturi ngisi kanthi wayang Srimen. Sedaya saged sae samudayanipun.